sekar pisang gones pisang sesajining karya patut lamun ramane tinulutan mreng sesama Terima kasih.
Sampai
Yati. Orang angku
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillah. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Ngal azim amma ba'du. Dumateng para lenggah sami ingkang boten hamilut, ingkang boten hangrasuk agami Islam. Kawula ngaturaken salam sejahtera. Wilujeng dalu rahayu ingkang pinanggih. Sampun dumugi mangsa kala. Dumawah kodrat parikedah netepi darmaning asepuh. Mastuti lailo dawing para kina anggeni rami maha putra mahargya siwi. Kawula nuwun mugi keparenga nderek ngirangi wekdal sawatawis gempil kamardikan handika sedaya. Senajan sakeca anggendika pinarak lenggah wawan pangandikan gegujengan menapa dene gegojikan. Kawula ingkang kapiji ingkang kasuwun sulih silih sarira matur ing ngarsa handika sami ngemban dawuh saking penyanipun nuwun inggih Bapa Santo Sarimbit Garwa ingkang ing ari kalenggan dalu utawi ratri punika mboten keduka mboten tegel matur piyambak ing ngarsa para lenggah sami awit rumaos bombong bembeng ing penggalih hamirsani kadang mitra dasih para tanggi tepalih menapa dene para tamu ingkang sampun pinarak lenggah hambalabar hangebaing terup bebasan kadya hanjung kengno cagaing terup mila kawula ingkang kapiji ingkang kasuwun matur ing arsa para lenggah sami. Wandene saderengipun monggo handika sedaya sareng-sareng. Kawula dherekaken ngaturaken rasa syukur ingkang kekanthi puja miwah puji konjuk ing arsa dalem Zat ingkang Maha Agung. Allah Subhanahu wa Ta'ala ingkang sampun paring murah dumateng sedaya para titah, para umatipun, wujudipun kasugengan, kawilujengan, kabagas warasan. Saengga saged sareng-sareng mangempal manunggal ing balewismanipun Bapa Santo menapa dene ingkang garwa kanthi suka rahardya. Wandene selawat salam mugi konjuk dumateng baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi ingkang pungkasan ingkang sampun paring pitedah paring conto dumateng sedaya para pendherekipun ingkang syafaatipun kita ajeng-ajeng ing benjang bilih sampun dumugi titi laksono titi wanci yaumil kiamat. Dumateng para sesepuh para pini sepuh ingkang lebda ing kawruh kaduk ing pamawas ingkang tansah pinundi pundi para pangemban pangembating praja satriyaning negari ingkang hambek Pancasila ing budi minangka pandam-pandom pangayomanipun para kawula dasih ingkang pantes sinudar sono. Para kiai, para nyai, alim ulama, santriwan, santriwati. Anggenira tansah sesanding kalian kitab suci mung ing saperlu hangatah-atah
taksih kemurahan kawelasanipun ingkang murbeng dumadi Allah subhanahu wa ta'ala. Para lenggah ingkang minulya, Bapa Santo sarimbit garwa alantaran kawula ngaturaken wilujeng rawuh sugeng dalu so ageng ing panuwun ingkang tanpa pepindhan katur dumateng para lenggah para tamu sami ingkang sampun kersa hangiklasaken wekdal rawuh angrawuh ingkang dados undanganipun wondene undangan ing kala wau wujudipun uleman ingkang resmi uleman ingkang sah ugi saperangan lewat jawil ajejawilan inggih saking manunggaling kersa handika sami saged angrawuhi kanthi suka rahardya. Para lenggah ingkang minulya, wos sing gati wigato sing kersa handika sami kaaturan rawuh ing ari kalenggan dalu utawi ratri punika dipun suwun manunggal idi pangestu handika sedaya mugi katujokno anggenira hamengku gati ing saperlu hamisuda dinten kelahiranipun ingkang ingkang putra anak nomor loro nomor kalih ingkang sesilih asma Saskia Rahma Octaviana. Kula ralat sing ngunci tuntitan Viani Durga mendak kala sirna liripun upami badhe wonten kala ingkang badhe tumama dhateng ingkang putra ingkang asmanipun sampun kasebat mugi-mugi kala niku wau klerut ilining tirta kabur ibring angin ilang bajang sawane kari sehat sarirane tur enggal gelis gedhe wondene ing benjang bilih sampun ngancik anggenipun pados panggulawentah wonten bangku sekolah wiwit TK ngantos perguruan tinggi sageta tatas tutas jablas tamat menika kekudanganipun Rama lan ibunipun. Para lenggah ingkang minulya, halalantaran kawula Bapa Santo sarimbit garwa nyuwun duka ingkang kathah dumateng para lenggah para tamu sami senajan sawatawis dangu anggenipun tata titi hang rantam hang utak-atik anggenipun badhe hamengku gati ngrawuhke para tamu sami badhe kasubya subya badhe karengga rengga wandene katone gagar wigar tanpa karya liripun anggenipun nampi rawuh handika sami mbok bilih dereng jangkep tur ulatipun rodok mrengut pancen iki wantilane kok saha anggenipun atur papan pinarak lenggah unjukan dedaharan kirang miraos kirang eco kirang edos bab menika sampun dados oleh paring dawuh pini sepuh kina budidayane menungso mboten bisa ngungkuli garise kang kawasa mila kalepatan ingkang mboten dipun sengaja kalian Bapa Santo saha ingkang garwa kula ingkang nyuwunaken agunging samudra pangaksama ingkang saageng-agengipun. Para lenggah ugi genging panuwun katur dumateng Bapa Lurah ing Kelurahan Bagol Lumebereng Muspika Kecamatan Kedungwaru anggenipun. Wah, kota tebake.
Jadi kula wangsuli bapa lurah Bagu Lumebareng Muspika Kecamatan Kota Tulungagung ingkang sampun paring palilah wujudipun serat sah izin resmi anggenipun Hamengku Gati Purwo Madya Wasana. Para lenggah ingkang minulya, sengaja ing ari kalenggahan dalu utawi ratri punika, para tamu para lenggah sami katuran lelipur wujudipun seni kebudayaan, seni budaya ala Tulungagung Kediri Blitar Trenggalek Ponorogo ingkang kawastanan Beksa Wirama utawi Langen Tayub. Wondene paraga wonten tiga, wonten telu cacahipun. Kadang pramogari, pengrawit lan ibu-ibu waranggana. Mbok bilih ing mangke anggenipun atur lelados leladi dumateng para tamu sami wonten bab ingkang kirang nuju prana kula ingkang nyuwunaken agunging samudra pangaksama ingkang saageng-agengipun. Para lenggah ingkang minulya, minangka puput pepunton ing atur jroning suka kudu eling kalian waspada duk ing rahina engeta kalian dalu utawi ratrinipun mekaring budaya hangesti luhuring nuswa lan bangsa. Wilujeng dalu sugeng hangayai suka parisuka ngantos saparipurnaning pahargyan. Ihdinas siratal mustaqim billahi taufik wa hidayah warido wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Sampai
Nah.
munduto Pak Supriyadi Susilo bakul pindang panggasito ambu batang tulung aku saking pucung Boyolango.
kecil bintangnya TNI. Bintang besar bintangnya polisi. Bintang tiga bintangnya Pak Jaksa. Bintang tujuh koi obat sakit. Sakit kepala. Bintang kecil akan tang tua. Bintangnya polisi. Bintang tiga bintangnya Pak Jaksa. Bintang tujuh kowe obat sakit kepala. Iming-iming aku duwe roti. Roti mari rasane enak legi. Sapa bisa nangis karo guyu. Tak obahi roti mari iki. Malamun waro sliramu. Batin iki panane amon. Mas Noto